Kameraku mati ya. Nggih. Matur nuwun sanget Ibu Heni Sri Rahayu, Bapak lan Ibu, pinanggih malih kalian VTC 6 Indonesia Jateng 6. Dinten menika badhe midhangetaken sareng-sareng Ibu Desi Ratnasari. Kados kala wau sampun dipun terangaken tanggal lahir menika Semarang kalih Desember tahun 1983. Alamat menika Jalan Bintang Indah Blok nomor setunggal RT 0 setunggal RW 13 unit kerja audio SMK Negeri 3 Semarang. Piyantunipun menika S setunggal wonten UNES Bahasa Jawi, lulus tahun Halo. Padukan cerita rakyat komik. Sepindah malih judulipun Monggo sareng-sareng midhangetaken cerita menika. Dumateng Ibu Desi Ratnasari, wekdal kula sumanggaaken. Monggo Ibu Desi Ratnasari. Matur nuwun sanget Pak Catur Kriswanto, tansah gayeng menika nggih. Alhamdulillah Pak Catur menika langkung sae anggenipun ngendikan basa Jawa. Nggih, matur nuwun sanget Bu Heni ugi ingkang Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bapak Ibu peserta VTC Besti Jateng Grup Suda 6. Pada hari ini saya akan menyampaikan tentang memadukan antara cerita rakyat dengan komik line. Di sini saya hanya berbagi pengalaman. Karena alhamdulillah itu terus semrawut. Semrawut itu kene iki paromene wong mulang, paromene kan mulangnya Pak iki. Ana sing muni Pak yo kepengin latihan. Jare iki iya paromene iki. Ora Pak iki kudune dilurusne iki bareng-bareng. Tadi data diri sudah disampaikan oleh moderator dan host. Kemudian di sini mungkin dari Bapak Ibu ada yang sudah tahu nggih, cerita rakyat itu apa nggih. Kurang lebihnya cerita rakyat itu sebetulnya berasal dari masyarakat, berkembang dari masyarakat, Disesuaikan dengan budaya kultur setempat yang ceritanya itu dari dahulu turun temurun secara lisan. Tapi karena dengan berjalannya waktu, kemajuan teknologi, cerita rakyat yang pada dasarnya turun temurun dari mulut ke mulut itu akhirnya berubah bentuk menjadi teks bacaan dan bahkan sekarang bisa melalui Keprian? sosial media. Jadi bukan Keprian hanya paling secara lantar apa? lisan atau secara Iya, verbal. terus? Ditambah Terus? lagi dengan kemajuan teknologi, Ih, siki. ini nanti disampaikan Ih, dengan siki. Sik menggunakan nemen kowe. komik. Wis, sidak kowe arane. Seperti Sidak yang telah Bapak Ibu ketahui bahwa jenis-jenis Iya, jadi tak deleng ki wakam mbok mestine aja ditinggal kosong, mestine ana siji lho, papat lima nang ruang kosong kabeh. Cerita rakyat yang menceritakan tentang asal-usul sebuah Jadi tak deleng ki, Kak. Ke. Niki nyariosaken Nang kene iki panggonan. Laka sing dituakna, ora nang gelem tuakna. Contohnya kayak Paradiman. Paradiman ki ilang terus kae. Lebih bijak ketika saya mengangkat cerita rakyat Lebih hilang. dari Sumatera Hilang kayak nyong ki sing ora jabat apa mungkin pantas ya hilang set. Wong dia kan menjagani sekolahan. Seseorang itu bisa menjadi pahlawan. Wah. Terus kan melasi nemen. Mulang ning 12 jam tok. Sewu, kemudian ada Gua Kreo, nggih, itu dinamakan legenda. Kemudian ada mitos. Mitos itu menceritakan kepercayaan. Nah, contoh, misalkan yang terjadi di wilayah Semarang itu ada cerita di Semarang Barat itu tentang lemah gempal. Nah, itu dahulu di situ ada cerita buaya putih. Nah, sampai sekarang keberadaannya pun masih dianggap wingit oleh masyarakat sekitar. Kalau lemah gempal sendiri itu merupakan contoh cerita legenda karena menceritakan asal-usul sebuah tempat. Sedangkan fabel itu sendiri itu menceritakan cerita rakyat tentang hewan. Jadi tokoh-tokohnya itu hewan seperti yang Bapak Ibu ketahui itu adalah di dongeng. Nah, dongeng kalau zaman dahulu, sekarang ceritanya lewat apa, hewan kalau banyak tokohnya itu hewan. Kemudian yang terakhir lagi itu sagu. Sagu itu adalah sejarah, menceritakan tentang sejarah, sejarah kerajaan, sejarah kota tersebut. Kemudian kenapa saya mempergunakan topik live? Ya, pada dasarnya yang pertama itu siswa merasa kesulitan ketika harus menuangkan sebuah kalimat, beberapa kalimat menjadi teks cerita. Karena pada dasarnya cerita rakyat itu akan lebih baik ya, lebih terinci, kemudian bisa dikumpulkan menjadi satu itu lewat tulisan, bisa dibukukan. Tapi karena mereka kesulitan harus banyak paragraf, mereka ketakutan, mereka tidak percaya diri menceritakan cerita rakyat karena dia bingung, siswa itu bingung dengan kalimat, kemudian berekspresi juga siswa-siswa untuk SMK, SM itu masih belum berani untuk mengekspresikan bagaimana sebagai seorang cerita rakyat. Saya memfasilitasi anak menggunakan komik ya, karena dengan komik ini anak bisa berekspresi lewat gambar dan tulisan. Jadi untuk melatih rasa percaya diri siswa untuk berekspresi, untuk berkomunikasi dengan dunia lain. Seperti yang Bapak Ibu ketahui, nah, bahwa aplikasi komik untuk membuat komik itu sangat beragam. Di antaranya ada drawing tutorial, ada Comicer, ada Poppet Art, ada Recomic Maker, nggih, ada Comic Meme Creator, kemudian ada Comic Pack Creator. Ada foto talk. Nah, yang kebetulan di SMK kami itu yang digunakan adalah Comic Lab. Karena alhamdulillah waktu kelas 10 di mata pelajaran Sindi itu anak-anak sudah mendapatkan materi Comic Lab. Jadi untuk materi bahasa Jawa ini saya menggunakan untuk mengaplikasi ilmu yang sudah didapat ketika kelas 10. Nah, untuk Comic Lab sendiri itu sebetulnya anak-anak saya yakin sudah lebih sangat paham nggih, Bapak Ibu, karena zaman sekarang kan anak sudah akrab sekali dengan HP ya, bahkan HP itu sudah menjadi kebutuhan pokok ya, nomor satu. Kalau dipanggil bapak ibunya kemungkinan di zaman sekarang tidak menjawab, tapi begitu HP berdiri, nah langsung orang tuanya itu dikalahkan, dia langsung mengangkat HP-nya. Demikian mungkin ketika pembelajaran anak-anak itu lebih asik dengan HP-nya tinimbang mengikuti pelajaran Bapak Ibu guru, seperti yang telah kemarin sempat Bu Heni paparkan bagaimana membuat fokus anak-anak mengikuti pembelajaran karena sekarang anak lebih dekat dengan HP. Nah, karena dekat dengan HP inilah Comic Lab merupakan sarana ya, salah satu sarana supaya anak itu bisa berekspresi. Jadi ketika pembelajaran tidak perlu mereka takut untuk membawa HP, tapi ada saatnya HP itu tidak digunakan, berarti harus disimpan, di silent. Tapi ketika akan digunakan, anak bisa menggunakannya, memfasilitasinya dengan HP. Nah, untuk membuatnya seperti apa, cara-caranya mungkin yang pertama Bapak Ibu mengunduh aplikasi dari Comic Lab tersebut, lalu kemudian mendesainnya ya. Jadi Comic Lab itu sekedar memadu-madukan gambar, gambarnya dipasang, dimasukkan, kemudian ditambahi kalimat, komentar seperti ini nggih Bapak Ibu. Ini adalah salah karya siswa kami ya. Mungkin belum sebaik dari komik-komikus nggih, tapi insya Allah para siswa sudah melatih keterampilannya untuk menjadi seorang komiker yang hebat insya Allah. Lalu kemudian setelah itu di-convert filenya ya, bisa JPG ya, kemudian diatur resolusinya, kemudian kalau sudah selesai di save ya, baru nanti akan tampil komiknya. Nah, ini perbandingannya antara teks cerita rakyat dengan komik cerita rakyat itu, kalau teks ya, di sini hanya disajikan sebuah kalimat ya, Jeneng Semarang diparingake dening Ki Ageng Pandanaran minangka bupati sepisan. Jadi kalau sebagai siswa, mungkin siswa akan merasa jemu ketika untuk membaca, ya, bosen. Nah, di sini hanya berupa kalimat yang panjang, tapi ketika dengan komik, nah ini anak sudah disuguhkan gambar, ya, sudah ada gambar, kemudian ada kalimat. Nah, disinilah media Comic Lab untuk mengembangkan para siswa itu saged migunakaken basa Jawa, nggih, saged ngoko utawi krama, nggih, utawi saged berekspresi. Nah, mangke berekspresi niki saged berimajinasi. Oh, teng mriki dipun tingalake mula bukane kutha Semarang. Nah, nggih Bapak Ibu niki niki salah satu galing karya siswa nggih dikula waosaken wonten kerajaan Islam. Nah, lajeng wonten satunggaling raja ingkang misuwur inggih punika Raden Pade Pandan. Nah, di Di sini para siswa sudah bisa mengaplikasikan komiklet dengan bahasa Jawa. Di sini para siswa saged migunakake tembung basa krama, nggih. Jadi siswa bisa unggah-ungguhipun mlebet untuk yang Bapak Ibu guru pengampu mapel basa Jawa. Kagungan putra ingkang naminipun Raden Pandan Aran. Nah, tembung nami menika nggih leres amargi Raden Pandan Arang menika minangka putra. Nah, tembung kagungan menika dipun ginakaken amargi dipun aturaken dening bapakipun Raden Pandan Aran. Dados migunakake tembung kagungan sanes gadah putra ngaten lepat nggih. Biasanipun para siswa menika kewetan anggone ngetrapaken unggah-ungguh basa nggih. Lajengipun, nah iki luwih becik yen aku ngajak anakku lanang siji sing bagus karo para pendereke. Aku wis suwe ning kene, aku kepingin jembarake daerah anyar. Nah, di sini siswa menggunakan kalimat ngoko ya, karena di sini percakapan yang itu yaitu Raden Pandan Aran sendiri, tidak ada orang lain. Jadi untuk lebih familiar, lebih akrabnya menggunakan kalimat ngoko, tidak kecampuran kromo ataupun kromo alus. Kemudian, nah ini Pandanaran, Pandanaran. Nah, ini para siswa sudah berekspresi bagaimana cara memanggil. Ya, di sini bisa terlihat dari para siswa mengekspresikannya ada titik-titik, kemudian ada paraga tokoh orang diberi tanda pentung, ya, tangannya melambai. Itu anak sudah berinspirasi, sudah berimajinasi, ya, untuk menyampaikan pesan. Oh, berarti orang memanggil berteriak itu seperti ini. Ketika tidak dibuat komik, siswa ketika maju menceritakan hanya datar, hanya membaca saja, tidak ada ekspresi seperti seorang pendongeng. Kemudian salahnya, dalam Kanjeng Rama dawuh menapa janur gunung Rama madosi kula. Nah, di sini ada contoh kalimat lagi anak kepada orang tua. Ya, di sini dalem ketika dipanggil seorang ayah atau orang tua, ya seorang anak menggunakan kata dalem. Jadi enggak apa toh Pak? Nah, itu tidak, tapi siswa sudah menggunakan tembung dalem. Jadi di sini ada tingkat sopan santun. Meskipun dalam pembelajaran kalimat, tapi di sini bisa diperhatikan nggih Bapak Ibu bahwa anak sudah mengetahui sopan santun terhadap orang tua lewat tembung dalem ini. Terus dawuh menapa janur gunung Rama madosi kawula. Nah, di sini ada tembung janur gunung. Janur gunung ini kalau untuk materi ini diberikan di kelas 10 ya, ini materi wangsalan, tapi para siswa bisa menggunakannya, menerapkannya tembung wangsalan tuh di sebuah kalimat, di sebuah ukara. Janur gunung tuh janur yang ada di gunung, itu wit aren, tapi yang dimaksud di sini wangsalan itu bukan wit aren, tapi makna dari wit aren itu janur gunung berarti seolah-olah mempunyai karakter seperti aren, yaitu kadingaren. Kadingaren itu kok dengaren. Nah, ya, kok jarang, kok dengaren, kok kebetulan Bapak memanggil saya. Di sini ada rebutan romo. Romo itu berarti untuk seorang raja. Mungkin ketika bukan raja, orang biasa hanya menggunakan tembung bapak. Nah, ini awakmu lan penderekmu Rama ajak golek wewengkon nyarake kerajaan iki. Nggih Rama, sendika dawuh. Nah, di sini juga ada karakter kepribadian anak itu tansah menghormati ngajeni orang tua, yaitu dengan kalimat sendika dawuh. Ya, sendika dawuh itu ketika Paringi perintah ya, dipun utus kaliyan tiyang sepuh saenipun minangka anak, minangka putra, wangsulanipun ngginakaken nggih sendika dawuh Rama. Nggih, minangka bapak gandeng Kanjeng Raden Pandan Aran menika ngangge anak nggih ngginakaken namung basa krama, basa muka. Awakmu lan pandherekmu Rama ajak golek wewengkon nyiarake kerajaan. Jadi ini mengajak anaknya jalan-jalan untuk mencari daerah baru untuk perluasan wilayah. Nah, ini ya, ini siswa sudah memberi penggambaran ya, adanya perjalanan yang ditempuh oleh Pandan Arang dan anaknya. Ya, kemudian diibaratkan dengan adanya lahan, ada pemandangan, ya, diharapkan kita sudah berimajinasi, oh, dia akan menemukan sebuah tempat yang rindang, yang bisa digunakan untuk tempat tinggal. Nah, kemudian ini kadosipun menika Tapi nggih memang dalam hidup itu penuh ini tekanan jadi nanti semuanya itu. Menceritakan wilayah di sebelah anunya barat. Di rendah ya kan orang-orang Nah, saiki didelok. Ini awalnya ketoke daerah iki cocok dipanggoni. Nah, gandeng Rama anggenipun ngendikan nggih migunakaken basa muka, boten krama kados ingkang dipun sanjangaken putranipun. Nah, nika wis tak sarjuki daerah iki bakal tak panggoni. Nah, putra kaliyan pandherekipun sami sarujuk. Kula nggih sarujuk. Sarujuk itu kalau di bahasa Jawa itu artinya setuju, di bahasa Indonesia sarujuk itu tembung krama. Nah, ini ketika sudah disarujui, Raden Pandan Aran tuh kepingin tempat tersebut menjadikan pondok pesantren dan sawah. Nah, ketika itu ya, Raden Pandan Aran, anaknya, kemudian pengikutnya sudah mendirikan sebuah daerah itu, menyebarkan agama Islam, nggih, dengan mendirikan pondok pesantren, lalu kemudian di tengah perjalanan Ki Ageng Pandanaran itu sedo, nggih. Wusananipun dipun lajengaken kaliyan Raden Made Pandan. Diteruskan dengan anaknya karena sudah memberi pitutur petuah supaya perjuangan ayahnya itu dilanjutkan. Ya, di sini menggunakan bahasa kromo. Saderengipun Raden Made Pandan sedo, Raden Made Pandan paring dawuh kangge putranipun Raden Pandan Aran menawi kedah nerasaken pangajapipun Raden Made Pandan. Ya, di sini sudah ada tembung dawuh sedo nggih, kangge bapa sedo boten mati napa pejah nggih, nanging ngginakake tembung sedo. Dados para siswa sampun saged ngginakake tembung ingkang trep, tembung ingkang manut unggah-ungguh, ingkang ngajeni tiyang sepuh. Nah, lajeng Raden Pandanaran menika nglajengaken perjuanganipun ramanipun nyebaraken agama. Nah, sasampunipun lajeng Raden Pandan Aran menika ngutus nggih para penderekipun kangge ngiyaraken salah satunggaling menika nggarap sawah nggih. Lan nalika kang ngangge buka alas menika di sekitar lahan itu ditemukan banyak wit asem yang jaraknya itu jauh tapi banyak. Nah, dengan alasan inilah ya Semarang itu dinamakan menjadi sebuah kota yang artinya itu asem yang jarang. Ya, Semarang awit asem sing arah-arah. Nah, dari sini para siswa sudah bisa membuat. Nah, ketika dijadikan satu tampilannya kados mekaten, Bapak Ibu, tampilan komiknya. Jadi anak itu lebih mudah berekspresi ya, mengeluarkan kalimat dengan kata-katanya. semuanya ya. Jadi tidak kesulitan. Ada lagi ini, nah ini menceritakan Loh Getihe Semarang itu para siswa membuat cerita tentang Tugu Muda. Nah, mungkin Bapak Ibu sampun pirsa mbok menawi dulu perjuangan Dokter Karyadi. Muga-muga. Oh, nggih. Nggih. Ini perjuangan Dokter Karyadi nggih. Waktu itu ceritanya pertempuran 5 hari di Semarang. Nah, ini tampilan kurang lebih tampilan dari komiknya seperti ini. Jadi anak sudah bisa menambahkan bukan hanya sekedar menempel gambar, tapi anak sudah memadupadankan. Ya, ini gambar sumur, kemudian ditempeli dengan orang. Kemudian, nah seperti ini. Ini saya yakin anak-anak untuk generasi sekarang sudah sangat bisa. Jadi Bapak Ibu kantun ngutus kemawon. Nah, mboten namung materi cerita rakyat, materi sanesipun saged. Umpaminipun wayang, nggih, materi wayang dipun damel komik. Nggih saged. Terus materi jajanan tradisional, nggih, ing basa Jawa nggih saged. Mangke para siswa nepangaken memperkenalkan makanan tradisional yang ada di Jawa Tengah lewat komik. Nah, jadi anak-anak lebih termotivasi. Nah, ini juga salah satu contoh. Ya, ini cerita tentang Lawang Sewu. Nah, ini para siswa membuatnya seperti itu. Nah, ini tadi tampilannya seperti ini. Nah, mbok menawi kados mekaten ingkang saged kula aturaken, kula share nggih, metode pembelajaran media pembelajaran Comic Lab untuk materi bahasa Jawa sendiri. Nah, diharapkan Comic Lab ini sebagai media cerita rakyat, sehingga siswa itu yang pertama lebih mudah mengeluarkan ide-ide gagasannya melalui dialog ataupun prolog. Kemudian yang kedua, siswa lebih sangat berekspresif, sangat menceritakan cerita rakyat lewat gambar yang ekspresi dari komik tersebut. Kemudian dalam pembelajaran siswa juga sangat antusias ya dalam membuat komik ya. Membuat komik ini membuatnya mungkin untuk langkah awal dibuatnya secara berkelompok ya. Jadi untuk mengkader para siswa lebih mudah mengeluarkan ide-idenya lewat kalimat basa Jawa, amargi sakmenika basa Jawa kangge lare menika sangat jauh. Ini tebih sangat. Sakmenika para siswa kesulitan untuk berbahasa Jawa, kesulitan untuk wicanten ngomong kalian basa Jawa, asringe ngangge bahasa Indonesia. Terus lewat Comic Lab niku mugi-mugi para siswa insyaallah saged nggih munculaken nuwuhaken minat kangge ndamel komik. Dados komik menika saged kangge komik bahasa Jawa. Dados mliginipun ten wilayah Jawa Tengah nggih. Cerita rakyat ten Semarang, terus ten Pati, ten Brebes ingkang sampun wonten napa lajeng mangke didamel komik, dipun bukukan nggih. Dados saged kangge wacanan putra putri bapak ibu ing dalem. Nggih, dados mboten namung game ngoten kemawon ingkang napa aurat nggih Bu nek kangge para siswa ingkang TK, SD menika, nanging lewat komik para siswa saged gladen ngangge basa Jawa, ningali gambar ingkang sae, bapak ibu nggih saged ngancani para siswa kanthi maosaken. Dadi napa raketing keluarga menika tansah keharmonisan keluarga insyaallah bisa terwujud lewat komik ya, dongeng. Ya, mungkin ketika Bapak Ibu nalika badhe sare nggih nika ndongengaken para putra. Critranipun rumiyin nggih, karakter budi pekerti nggih, pitutur-pitutur luhur saged dipun wejangaken para putra-putri Bapak Ibu sedaya nalika badhe tilem. Kados mekaten ingkang saged kula aturaken nggih, kirang langkungipun kula nyuwun pangapunten. Wekdal kula aturaken dhateng moderator. Sumangga Pak Catur, matur nuwun. Matur nuwun sanget dumateng Ibu Ratnasari ingkang sampun medhar critanipun kanthi cetha welo-welo. Monggo Bapak Ibu, sak menika kula bikak pitakon dumateng Ibu Desi Ratnasari. Sumangga sesi ingkang setunggal kula napa kalih atau dua penanya pitakonan, kalih pitakonan. Sumangga. Walaupun juga di sisi lain kita cukup waktu atau kemampuan buat gambar atau video. Itu yang Perlu kawiningan bilih menika wekdalipun kantun sedasa menit. Dumugi jam kalih. Ibu Desi. Nggih, dalem Bapak. Ada beberapa yang Kados pundi, Pak? Menika menawi cerita menika menawi cerita timun rakyat. Nggih, timun Mas. Niku termasuk cerita nopo niku? Terus kados Romo Pening niku wonten cerita rakyatipun niku nggih. Nggih, Oh, Romo Pening saged Bapak. Semarang Kabupaten ternyata Semarang, napa? Semang. Asme arang. Lan Romo Pening niku Nggih. kula nate mireng niki, kula nggih Matur nuwun. Nggih. Halo, Pak Catur. Nggih. Nggih. Nggih, wau sanget nggih. Ten Kabupaten Semarang menika wonten cariyos Rowo Pening menika salah satunggaling cerita rakyat ingkang awujud legenda. Menika menceritakan asal-usul tempat. Benten malih Mas menawi timun Mas dipun cariyosaken babagan mitos kepercayaan. Nah, ingkang sampun kawentar Rowo Pening kan wonten gandeng-gandengipun kaliyan Baru Klinting, Pak. Nah, ing wilayah Kabupaten Semarang menika kan rumiyin wonten cerita nggih, wonten Mbok Rondo nggih. Nika cariyosaken kados pundi, Pak Catur? Ini juga bisa kemudian juga bisa secara otomatis tim RT Bingung niku. Yang sudah siapa di Halo. Tapi setelah itu RE adalah yang dapat menangkap atau merekam layar dan membaginya dengan menekan satu tombol saja. Serta dapat melihat gambar, teks, atau jenis file yang lain lebih dari 87. Suaranya pedhet-pedhet nggih. Ibu Heni itu napa nggih? Yang lain dimatikan niku. Spotnya niku. Para beradu. Bagaimana mendapatkan Mic-nya peserta lain. Kemudian sampai di gambar yang dicantum bahwa Cartesian seri itu adalah seri 12.1. Sekarang Bapak Ibu yang saya hormati, bagaimana kita akan melihat bagaimana yang pertama itu cara menjelaskannya dengan menggunakan icon di Mas Kemar, ini hasil analisis ya filternya. Kemudian Halo, halo. Kedua, kita juga bisa mengetik di bagian kiri bawah. Kemudian yang paling menarik Niku mlebet niku nggih. Wonten suara beradu niki nggih. Halo, Assalamualaikum, Ibu Desi. Nggih, kados pundi Bapak? Oh, nggih. Menika kan gangsal menit. Mbok menawi tesih wonten piantun ingkang badhe nyuwun pirsa, kula sumanggaaken nggih. Menika Ibu Desi Ratnasari tasih wonten wekdal. Lah nek Joko Tingkir niku termasuk cerita napa niku nggih, Bu Desi? Joko Tingkir niku kalebet bangsa. Eh? Joko Tingkir, Joko Tarem niku kan cariyosipun ini kan Pak Catur nuwak kalian kang ayu-ayu Pak Catur kadose nganu niku kepengin kerawuhan bidadari. Ah, pripun sih? Joko Tingkir memang wonten bidodari. Joko Tarem ketoke srendhange dibetok. Sing mendhet srendhange Pak Catur mengke. Oh, sanes niku kok kadosipun. Joko Tingkir niku kan sing tarung kali banteng napa nggih? Nggih, saged. Dados menika nganu Pak, napa versinipun ingkang benten. Versinipun ingkang benten nanging cariyosipun menika Joko menika napa papan-papanipun ingkang sedatos ingkang Joko Tingkir menika saged cerita sejarah. Nggih. Niku kula namung midhangetaken rumiyin pas guru SD kula niku kan cerita Joko Tingkir niku lho. Lah niku kan kedah dipun lajengaken Pak ngantos dados putra putri panjenengan ing dalem menika tansah mirengake cariyos tiyang sepuh dados kangge pendongengan niku padha kados pundi minangka dados Joko Tingkir harus apa tidak usil terus harus mengendalikan hawa nafsunya. Jadi yang dipetik dari cerita rakyat itu pesan moralnya Pak kados wau wit asem boten arang nggih menika namung kangge media. Terus kados di kalian aku kalian bapak ada bosone sae nalika bapak ibu paring dawuh kedah langsung dipun sagumi dipun nilai pendidikan niki pendidikan nggih anak-anak sak menika sampun luntur Pak. Menawi disanjangi nggih to disanjangi namung lumantar kalimat nduk iki tulung nang kendel. Nanging menawi lumantar cerita rakyat ngangge perumpamaan paraga pamanipun wonten klenting kuning, ijo gitu, klenting abang. Nah, menika mangke para putra niku tertarik midhangetaken ingkang dikandhakaken Bapak. Pak Catur sampun kagungan putra nuwun sewu. Pripun? Sampun kagungan putra nggih Pak. Alhamdulillah. Kula putrane niku alhamdulillah nembe 3. Oh, lha nggih. Mesti riyen Bapak Catur kan nggih asring maringi dongeng dhateng para putra ten dalem. Nggih, alhamdulillah nggih. Wonten menika Pak ingkang budi pekerti yang harus ditanamkan ke anak-anaknya lewat cerita rakyat. Amargi kita ten Jawa Tengah misuwuraken rakyat cerita rakyat ing Jawa Tengah menika saged kawentar boten katut ing jaman. Terus 2019 nggih cerita taun 2019 boten saged cariyos ing taun kala wingi. Nah, mongko tahun kala menika kan saged dipunwastani history is good teacher. Jadi itu adalah guru yang baik, tidak harus dengan sebuah peristiwa yang terjadi nyata, tapi dengan perumpamaan anak-anak bisa berimajinasi. Oh, aku nek tumindak koyo ngono hasilnya apik. Oh, nek aku ora tumindak koyo ngono tumindak elek hasilnya elek. Nah, ingkang kula suwun ajab jadi untuk menanamkan budi pekerti ke anak. Kalau ke siswa dengan komik mereka bisa menambah keterampilannya di mapel ketika kelas 1 itu sudah mendapat materi bagaimana membuat komik. Jadi disinkronkan. Jadi kelas 11 ada materi. Nah, terus keterampilannya kan disambung, diaplikasikan dengan mapel bahasa Jawa. Bisa dengan mapel lainnya monggo. Boleh dibawa dulu atau ya saged bahasa Indonesia saged. Tak ini apa? Tak keluarkan. Pak Catur. Mas, kancamu sing ning kene sapa awakmu tok? Waduh, ini menika Deni nika kathah ingkang napa nggih tas ijo niki dadosipun pas Ibu Desi napa nggih pawartos Sabtu menika tasih beradu sopantenipun. Nggih menika Ibu Heni ingkang nawi saged menika sing tandha ingkang tes biru niku dipun abritaken diabangna dimerahkan. Nek mboten kertas dikeluarkan dulu. Ibu Desi. Dalem. Matur nuwun sanget pawartosipun panjenengan mugi-mugi sedaya saged puas niku marem. Marem ki mongko katine nggih. Mugi-mugi napa ingkang dipun aturaken saged nular khususipun dumateng kula piyambak. Napa malih lare sak menika mboten saged tata krama nggih mboten saged, ngoko nggih mboten saged lan khususipun daerah Brebes menika Ibu Heni, Ibu Desi. Nggih, dalem. Napa malih piantun Brebes niku, Bu? Tiyang sepuh mawon kathah ingkang mboten ngertos basa ngoko napa krama. Contoh menawi lare alit sare. Lah niku napa malih minangka tiyang sepuh nun sewu Bapak Catur kedahipun kula dhateng menapa malih Pak Catur menika guru menika menawi ten Jawa jarwa dosoke bulan ditiru. Dados minangka guru kedah saged paring tuladha, kedah paring contoh lan sae supados para siswa para menika saged nyontoh ingkang sae. Nah, Tut Wuri Handayani. Nah, ing ngarsa tuladha. Jadi bapak ibu para siswa menjadi kader yang baik-baik.